Selamat malam Pak Dalang. Selamat malam. Ya. Iki ya wong lho disalami to. Iki ya wong disalami. Selamat malam Pak Dalang. Selamat malam. Sehat jenengan? Sehat? Pipisnya lancar? Lancar. Alhamdulillah. Matur. Aku udah rambok salami toh. Aku kok rambok salami. Lah kamu sejenis. Aku podo sejenis. Oh coba salaman, salaman. Aku menungso Oh, rumangsane. selamat malam Mas Ceng. Tak rusuh iki. Lah. Kok Mas Ceng ini ceng untumu ya? Lah, Uncek. Uncek iso ceng. oh Uncek. Uncek. Saya dengarnya Mas Uceng. Uncek, Mbak. Oh Uncek, sini dong. Tak kenal tak sayang. Iya, tak kenal maka tak sayang. Iya, Iya. ya Allah. Mbak Chandra. Ya, asli Ya mana? Dek, aslinya Cilacap Banyumas. Oh, Cilacap. Terus bablas. Kaya arep gua kucing ndra we. Arep gua kucing. Ojo Lah mbok. minion Mbak, lho. mbok aja mbok kon nenggon Tegalan nggo jagung-jagung. Engko malah digedhek wong. Lah ngopo? Dikira garangan lho. Lah iya. Raden Arya Waraku Darah. Chan, Werkudara ini kuwi. Heeh, gagah piye? Werkudara. Antup. Hah? Antup Antup ki apa? glegeken. Antup gereng. Oh, Werkudara kan gereng kok. Oh, gereng. Antup. Atop maksudnya atop. Oh, ujarku kayak gue. Gereng. Ya cacat kemudian gereng. Werkudara gereng. Werkudara ini piye? Ireng lah. Oke, Mama. Kan jus jambu. Iya. Ya, Mama. Lagiran. Eling kula eling dunungane sing dapat. Ayo Ayo. Ah juga karo Chandra. Monggo Mbak Chandra. Chan. Nah, iki. Nah. Arek kowe saka Mas Warjiono ya kon gowo. Niki napa nembe meteng to? Ora, pancen ya awake ngono, mangane akeh banget kuwi. Mboten kok pelem tak kira nyidam niku. Ora. Heeh. Golek mix sing muni, Chan. Ah kuwi. Bahaya. Bahaya. Selamat malam Pak Dalang. Selamat malam. Ya. Iki ya wong lho disalami to. Iki ya wong disalami. Selamat malam Pak Dalang. Selamat malam. Sehat jenengan? Sehat? Pipisnya lancar? Lancar. Alhamdulillah. Matur. Aku udah rambok salami toh. Aku kok rambok salami. Lah kamu sejenis. Aku podo sejenis. Oh coba salaman, salaman. Aku menungso Oh, rumangsane. selamat malam Mas Ceng. Tak rusuh iki. Lah. Kok Mas Ceng ini ceng untumu ya? Lah, Uncek. Uncek iso ceng. oh Uncek. Uncek. Saya dengarnya Mas Uceng. Uncek, Mbak. Oh Uncek, sini dong. Tak kenal tak sayang. Iya, tak kenal maka tak sayang. Iya, Iya. ya Allah. Mbak Chandra. Ya, asli Ya mana? Dek, aslinya Cilacap Banyumas. Oh, Cilacap. Terus bablas. Kaya arep gua kucing ndra we. Arep gua kucing. Ojo mbok. Lah minion Mbak, lho. mbok aja mbok kon nenggon Tegalan nggo jagung-jagung. Engko malah digedhek wong. Lah ngopo? Dikira garangan lho. Lah iya. Engko jagung lene iki. Lah iya. Gimana kabar? Alhamdulillah sehat, Mbak Chandra. Sehat. Iya. Pipisnya lancar. Ya kadang kala Kepriwe sing bener, lancar apa ora pipise? lancar. Ora cret. Ya kadang cerat-cerat, Nek kadang cret periksa. periksa kemana? Ya maring
Bidan. Ya maring dokter. Oh, Berarti maring. jenengan nek cerat-cerat ora sehat, pipise ora lancar. Aku lancar. Lancar. Lancar, sehat. Sehat ya. Sehat. Oke. Omongan ki donga kok. Heeh lah ya. Tracrit tenan. Agak maju nanti. Wedi wis bocah Wedi cilik. wes. Muyo cerat-cerat lah cilaka malah. Lah nggih wong omongan ki donga le. Ayo. Aku sehat tok. Alhamdulillah. Ya. Acaranya apa ini? Lho kok. Kowe Nikahan. awet mau ora Iya, nikahan. Nikahan. Mbak Gea kalian Mas, Mas Arjun. Arjun. Didoakan mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ugi cepat pengantuk ngomongan ingkang soleh lan soleha. Amin. Ugi bahagia sejahtera selama-lamanya. Amin. Sing penting aja pegatan, amin Allahumma. Amin. Wah, rungokno suaranya lah kaya Ustadz Mumpuni lagi. Elak. Makanya jangan deket-deket, bukan muhrim. Alah, Ustazah. Lah, ateke ramtimen iki lho. Wah, tenan iki imane kuat. Cedak Wah, yo. piye to? Cedak. Ngarep munggah ki mau salat isya sik. Sesuk medun ki subuhan. Subuhan. Senggol wong lanang ya Allah nyuwun ngapura. Senggol wong lanang astagfirullahaladzim ya Allah. Bareng dikeloni meneng ae Dik. Iya ta. Senengane ngoten. Iya. Ya iyalah. Loh iya. Iya. Lah kok di- Ya iyalah. Iya tibake. Lah wong dikeloni bapake nyung. Nang apa? Oh, Ah, kirain bener. dikelonin Wisnu. Wisnu ki apa? Sapa Wisnu ki? Wisnu. Wisnu ki sapa? Wisnu ya mo. Wisnu kono el. Ana sing lebih sip Siapa? engko tekan Dani. Iya. Sing maskeran. Iya Mbak Chandra asli Cilacap. Status apa status? Saya masih sekolah, Sekolah, kuliah kuliah diisi. isi berapa? Gaul ya, isi itu singkatan. Singkatannya? Institut Seni Indonesia Surakarta. Mula isi berapa? Banting sisan cilik-cilik. Galak eta. Pak Hajat yo bintang tamu yo ngono. Lah ya ngopo lho kowe iki kok ya? Lah gaul ya, isi itu Institut Seni Indonesia Surakarta. Dosennya di sini semua loh. Jenengan Iya. macam-macam glundung namanya namang Wong aku ya kelulusan SKKP mau kok sekolah karepe ra karepe kok tekan isi barang ya ora dong. Ora ngerti. Ya? Kira ki isi piro wis gerbini ngono lho. Isi itu singkatan. Isi itu Oh. singkatan. Sudah dijelaskan loh. karena Udah, singkatan. udah. Institut Seni Indonesia. Indonesia Surakarta. Ya. Jurusan apa? Seni tari. Oh, tari. Lah pikirmu menik rawitan mendijak. Nggih kula Lah kinten. iki cah tari. Kula kinten karawitan. Oh, tari. Mula tari apa bae iso. Oh, nggih. Mula niki wau panyuwunanipun Banyumasan Banyumasan, Lenggeran. Dadi kon Alhamdulillah. nari. Kon Berarti nari. piantun mriki niku budaya banget ya Mas ya. Iya, Nyatane iyalah. nang Purwodadi pi penjalukane Banyumasan. Tok Iya. luar biasa. Iya. Sinten wae sing njaluk lakune? Sinten wau? Pak Pujianto. Pak Pujianto. Oke, Ya. siap. Tapi dibawane sithik, Ndra. Nggih. Bawane sik. Ayo, cak. Nggih. Kersane bawa riyen niku. Heeh, ya. Raden Arya Waraku Dara. Chan, Werkudara ini kuwi. Heeh, gagah piye? Werkudara. Antup, Hah? antup, Antup ki apa? glegeken. Antup gereng. Oh, Werkudara kan gereng kok. Oh, gereng. Antup. Atop maksudnya atop. Oh, ujarku kayak gue. Gereng. Ya, cacar kemudian gereng. Werkudara gereng. Werkudara piye? Hai ireng lakangku. Jliteng kakangku. Iya, jeliteng kakangku. Terus. Maju. Hai. Apa iki? Jere kon maju. Iya nek jempolku kok pas ngene iki lho. Malah kaya omong tamu. Monggo ingkang ngersakne. Cah edan. Walah. Cah cilik nakal. Nakal pripun lho. Oh, iya. Leng pas ngeten lho. Kok terus dicongke. Jenengan ngarep kene, Praga. Nah, Braga. Tanja kan
Ya. Yes. Tanjak pun ngoten niku. Nyat. Ah. Suwene ram. Yo sit ngenteni lagune rampung. Ha ngene iki malah kaya asu Gak. uyuh lho. Tanjak ngene wae, ngene wis gagah ngene. Nah wis diam. Nyata lamun satria iki ra cengengesan. Penelang-penelang ngono. Jadi pati Apa ya, Cak? Ya ampun. Ngapa? Sikilku mbok idaknya lho. Hah? Sikilku mbok idak. Oh alah ya ampun. Lah tak ceceri lho Mas. Mau kira kabel ya, Jan? Cilik men. Cilik mon. Oh. Cilik wae iso ngetengi wong kok. Wong didek-tok be. Di apa? Didek. Boson tidak. Lho ngene Didek. nyong didek. Oh, tidak. Diidek, Kuwi nang ngene didek. nyong didek. Oh, tidak. Apa Mas? Yen wong udut kono Bong-bong congor. Niki Pak Lurah Oh. sih, niku Pak Lurah pun obong-obong congor, Pak. Eh, Ngapa? ya aja ngono lho, yen kene iki nang kene iki rada kasar ngono kuwi. Lah, Pak. Obong-obong congor. Lah aku cinta orang ngapak ora kepenak lho. Ya ngapak gak kepenak nih nang nggon Jawa. Heeh. Nang nggon Jawa Tengah ngene iki sing daerah kene iki ya Pak Lurah pun ses. Oh. Oh, Kok ses. Pak Lurah pun obor-obor congor. Congormu dhewe kuwi lho. Ya ora apa-apa lah. Ini jenenge Desa Mawacara Negara Nah, itu Mawacara. lo dengerin. Nah. Gak apa-apa. Gak apa-apa, bebas. Saya sangar lek ngarani wong bayi. Pripun? Kuwi wong bayi lek Wong ngarani. bayi. Doboli. Eh? Bocone jenengan kok wis doboli pindho? Wis ndoboli. Lairan ah. Bayi doboli. Oh alah, bayi ki ndoboli. Waduh. Kowe Wis. delok kan ndoboli ya? Ya kok dhisik turung be. Sedang mencari jodoh. Weh. Makanya jenengan itu jangan sia-sia sama saya. Siapa tahu kan ada pemuda sini yang tertarik gitu loh. Malah nembe ngadeg wis ditebak wis bojo sampluk sisan. Iki sinden nek galak eram dijak to, Pak? Galak lah. Sisan dadi satpam. Prakasa kekagung. Aduh. Cek. Alon-alon. Pripun? Nek ngomong. Selaya. Kowe kan anu dadi Werkudara to? Nggih. Bodimu sakmono kurang gede. Lah pripun? Luwih kurang dhuwur. Lajeng. Ah, gen mburi barang ketok, dhuwur ketok. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Nah, ya ta? Tanja, Oke. tanja. Heeh. Ya, ngono lak ketok sing mburi barang ke lulu ke, kok wae ketok. Nggih ning lampune iki rada diredepe sithik menapa. Lah ngopo? Panas sih lho. Oh, panas. Panas. Heh? Heeh. Aku nengah. Engko nguyohi dalange. Ya wis sakmono, Mas. Tanja. Tanja. Sikape. Kaget. Iki klambimu kok bong ape? Tanja, tanja, tanja. Iki Werkudara apa memedi? Heeh. Ya. Nah, Kadek wak simbar. Caca. Malah kayak cacing. Cacing mlebu ning jari kemuk. ngopo? Ya uget-uget. Eh, Ya iya. uget-uget iki. Yen ngendika gerang gerang pindah gunto Aku setengah ra percaya lho, Ndra. Lah pripun? Ki duwe apa ora sih? Alah. Mencolot. Pak Pak Kanggo tiba penasaran tenan. Dia jegadul lho. Kok langsung mencolot to, Mas? Nek ra mencolot kepiye kok didemok kene dikerowok kok. Ha nyobok kowe tak kerowok apa piye?
Rumangsane. Ora apa-apa paling ngomong keri tanganmu cilik. Ya mbok keri mbok ora paling ora tekan iki lho. Ora tekan Ora tanganmu. tekan iki. Ngopo? Mboten napa-napa. Dasar satria Ampun Mang Jawil to. prawira tama. Piye, Mas? Golek Ora Werkudara. piye. Golek Werkudara. Eling kulha eling dunungane. Ah, iki Werkudara sakmene iki. Lho padha. Padha. Pas, jalan ke depan. Dedeke padha. Ya Allah. Wah. Sing gedhe, Werkudara iki suarane gedhe. Lah iki kan Werkudara, aku Werkudiri, ngono lho. Oh iya. Dadi ngono. Aku i. I. Werku piye nek kowe ya? I. Heeh. I piye to? I. Tangane iki lho ngene iki lho, Werkudara iki tangane ngene. Lah nggih ngeten. Gak. Kukune ana Kukune jenenge gak. kukune. Ah, kukune. Wis kukune benang jentik ya werku. Iki jempol. Jempol Jempol. duding ente. Jentik-jentik Lah nang jentik kukune. duding. Oh alah. Malah ketemu balane. Menang aku to. Salah aku. Jentik menang. Jentik menang. Jentikmu menang. Jentik menang. Sini sini. Apa? Ya badutin saya habis ini mau Suket. lenggeran. Lenggeran. Sini turun dulu. Bisa medun ora? Medun dhewe, tanggung jawab. Cilik kok piye wong Naik tuwek. sendiri turun sendiri. Ora tanggung jawab pidalange gelem ngunggahke ora gelem ngedhuke. Astagfirullahaladzim. Amit sewu nggih. Ah. Lu tak kualat aku ora iso modot malah amit. Amit. Cek trauma kowe. Cek trauma. Kayak kola, lo lalane jongkok ke tenan. Ora. Kotak. Ora Mboten. Mas. Yo. Apa to, Pak? Yo. Ora ganggu aku dagake. Aku trauma tenan dhewe Iya. dibanting wong. Ayo Werkudara kok suwi. Iya ya. Astagfirullah. Iso. Sampean tok lho Mas biayaan. Ayo. Ngopo? Ayo rene. Iya. Wani nang kene apa ora? Wani. Ya kene mari kene. Kenapa enggak berani? Ayo. Bacok. Babat, wekrek. Alah sampean tak salto ngene langsung. Ngono. Mati. Gendong Pak kuat. Kuat, Pak. Gagake. Sini. Lah aja diuncalke lho ya. Aja diuncalke. Sini. Kah, Gendong mama. Mama. Kowe dadi anake. Ha. Iya, Mama. Anakku Mama. sing ganteng-ganteng dhewe. Iya, Mama. Mama. Bapak matinya kapan? Kok ra sopan to, Nak? Di sekolahke dur-dur kok bapaknya matine kapan? Bapak enggak ngopeni kok. Aku sing ngopeni Mama. Ma, Dalem. mie, Ma. Mie apa? Mie teh? Mie, Teh? Mie Teh? putih. Kopi? Opi. Susu? Piye to, Ma? Teh? Teh, Kopi? kopi, Susu? susu. Apa jus? Susu ae. Aku yang jus moh. Ngopo? Lah ngapa? Moh. Wingi Mama jus gondone kok. Mak jus. Wah, ampune ra ukur. Oke, Mama. Kan jus jambu. Iya. Ya, Mama. Lenggeran. Eling kula eling dunungane sing dapat. Ayo Ayo. Ah juga karo Sandra. Berbalik
ceplok endak ceplok endak son ceplok wong seneng
makasih. Makasih, matur nuwun Chandra. Mbak Chandra. Wah, welok jogete nggih lumayan sip lah. Wah jenenge Sip, ning sip. isi jurusane tari kok. Tari, Cok. nggih. Mula apa jenenge apa jogetane ya becik wong ya diwulang karo guru-gurune dosen-dosene. Suwantene nggih Suarane ya becik. becik. Pancen ya duwe modal wong ya anak seniman saka Cilacap. Oh, bapake dalang to ya? Ya takon ono. Hak to Mbak Chandra. Bapake dalang, megap-megape mesakne. Loh, Dalang manten. oh dalang manten. Dadi yen kene ya pambiwara. Heeh. Kae protokol ya panyandra. Panyondra. Ibuke? Bu ngrias manten. Ah, iya toh. Oh, bapake protokol, ibune rias manten, Oh. Iya. anake sinden. Pas toh.